Ah, sí. Harming pambudi sira mak tentrem rahayu saking pariparmane Gusti ampun ing dimati mugi tansah kajiwa kasalira wati sabun dimati dhewe nuwun kala nuwun ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Amma ba'da. Kang duwina tur pakurmatan kunjuk dumateng Sang Hyaning Prabu Pundan Sepuh. Sesepuh kasepuhan kahanggung mastuti. Dumateng Papa Hyaning kautaman kapantes kinabekten. Para alim para ulama-rama kiai bunyai kadang santri kang siang rapi tansah sinaket kitab suci wah yunilai kang binongko dados panuntun kiblating penembah kaya satu dat kali gomerdane akrami song-song agung pangemban pangembating projo satrian negari hingga keperang asto jisinya dudu mongko dados pandam pandam yang perkodasi kang sinubo ing sinudar sono raya takut terah kang berbudi darmo kadang bijo sarjono sujono sujarani budi kapantes nganampi wah yuning kasutapan hingga satu bagio mulio binenggah kagung putri kang tuhu suko ing basukitan kantun kadang trijo darmo tulung tonggo paguyuban sinoman warga agung sinoman kagung putri kang tuhu kula tresnani wujara syukur dhumateng Gusti kang nyipta jagat saisinipun kanthi manunggu puja asta puja stuti dhumateng arsa dalem Allah subhanahu wa taala kajihna titilaksanari kalenggahan dalu kang mirunggan kula panjenengan sami binayungan karaharjan kawin jengan awit sake rahmat soho hidayah ipun kang rumentah dimana kula delasan panjenengan kang satemah hamba bardoyo pangaribowo kang tumanem ing sanubari selawat salam tak sakit tetep akan dibuat ujungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikan tak sakit ajeng-ajeng sahabat ikun bincang Bapak Ilahi Amir Jamah Amin Ya Rab Bala Lami Sagung Meratamu Kargo Agung Amin Saki Kemarin Ipun
danipun Bapak Sukati Bumi Minsang Wargo keparang biji dimatang rasa kadang kesenian cokek gadon manunggal aras piniji kinaryo pak kregengi swasana saha manem bromo rawuhipun para tamu kakung putri kasamu sami rawuh berkelak kasih sedya genya mengku gati miwarda ingkang putri kinasih Yayi Okta Septianing Tias harso kado paket dikatakan Mas Bagus Mokamat Sugeng Arianto jaluat putri sembilanipun Bapak Jari Yanto Ibu Mami Sakwargo kali ros harapin penggalin Yudha Restu saking para tamu keluarga aku mugi kalaksanane sedya purwa madya dumugi wasana rasa mangki suka basuki dari sabikala kemputra sirat mojo temanten ginyo kelumbaning madyaning guran agung rasa mangki warga kang tentrem ayem mangki kabegjan kamulyan saking ngarsanipun Gusti kang maha welas tuwin maha asih sehingga saged mangki warga kang tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah Bapak Ibu warga agung kang keteben kaya wala rawuh kepengresa kadang aturaken lajeng rawuh lajeng legah kali mardu maradikan penggalih kasekejaken nggih nyelengan kanthi mirungkan sinambi pawan pangandikan kang perkadang caket sarta krahi pasugatan kang sampun kepareng ka aturaken sawetawis yusana lajeng dalu lajeng mirungkan ngantos titi purna suka parisuka tadi kagak dalem nika duit duit kalau duit
Thank you.
Thank you.
pepuntene pantes tiga budak sepuh ki yo ngene iki Mas Dimas. Wis tenan arah-arah diposke. Ngene mbok cepetke malah mesake. Iya ya, Mas. Menggeh-menggeh. Yo, monggo Bu. Nuli mesrake.
semanggi suwuk kadherekaken midodareni. Monggo.